sinten ora? Ayo Tin, medun Tin. Iki sing ngatasi kowe lho biasa. Nek Elisa ki banter tapi ora galak. Nek kowe Banaspati kok nek iki. Sapa? Anu sinden kono. Kok wedi ngapa? Wedi. Tatapane medeni sik kok. Oh, kapokmu kapan ora? Rene yo. Mboten mawon, Mbak. Kula tesih gladen kok. Kula sinden anyaran derek Pak Sino nembe gladen, nembe ngangsu kawruh kok, Mbak. Ya rene tak ajari. Nek mboten duka to biasane senior menika mbuli kalih sing tesih junior ngoten. Cara kula dadi jenengan kula ora trima lho. Lah napa? Sadurunge kowe Banaspati ngono ki mau. Ora apa-apa, Mbak. Ora ucuk-ucuk ora pring dilincipi lho mriku mantem-mantem. Kowe mau ngomong ngono kuwi tenan kok ora mau ora ucuk ora nggo kono. Lah piye ta? Rene wani nek wani. Mangajari Mbak kula. Ajari ngene, diajari ngene. Diajari sinden sing sae ngoten lho Mbak. Masa tak ajari ngene wae ya. Njing kula niku dados idolane Pak Seno kok njing men saiki kembange ra ke Elisa sesuk kan aku. Kembangan no, kembang bangah. Nah iya. selak tuwa. Aku nek golek sinden kan sing blesteran-blesteran. Dhek kan ya wis blesteran. Blesteran apa? Gembel karo gibas. Wedhus niku. Neng omah dhek ra oke. Iya. Papa aku itu dari Singapura. Papanya dari Papa Singapura. Simba. Mama sing ngecat. Puli bangunan kok. Aku. Sini ta, mriki karo Elisa mau berpelukan sama aku mau berpelukan enggak? Mboten mawon ndak warek. Kok marek? Kok iso warek ki lho? Ngerti dhewe. Apa? Daglane nganggo sanepon sok yo. Omong sing jujur nek karo Omong sing aku ki jujur. sing jujur wae. Mungkin ndak keblebeken. Loh, lebih kenapa? Nanti kowe nek aku Mbak- nang nggawa banyu loh. Nek ira Mbak Tatin hawamu ngelak kowe. Ngelak. Aku di karo badan hukum kok. Apa? Singkatan. Apa badan hukum? Apa? Badan hukum kok, Mbak. Iya apa? Masa aku yang ngomong BH. Alah. Kowe iki pola kayak ngapa ta Min? Kowe iki Badan hukum apa? Kowe mbok ora mancing-mancing to aku wis ngomong bola-bali lek ditresnani warga. Ngodian Mlati sakiwa tengene Mlati Tlogowadi Sumber Ati ki mergo aku ki wonge lurus ora neko-neko. Aja meneh nindakake kemecap elek ora tekan atiku kok aku. Masa toh? Tenan yakin Apa iya mbak? Yo Tirangan. ngaku Mbak aku mau udu badan hukum udu. Lah apa? Apa? Melek. Melek. Melek ki susu e. Maksudnya? Iya wis ngerti dhewe ndak ngomong. masa yo Nek pas ngono kuwi lanange ketok banget e. Iya. Jenengan ya duwe ngono lho. Duwe ning anu ora fungsi kok, Mbak. Lah ngapa? Lah cek gadis kan cek kraket ngono. Ngalah lah wong anduke kok dadak Gadis banget. Iya. Sini baik sini ayo nyanyi bareng nggih. Lek galak ki wong pasuryane Mbak Tatin ki ora galak. Lah napa? Mbak kena yo bersahabat bersahabat ora galak wong mung judes. Drengas. Aku delok mung suwe ya. Nek mung suwe iki kira-kira butuh tak galeki ya tak galeki nek ora ya ora. Oh, dadi empan nggo papan. Nggih. Semangat nih Mbak Tati, ya kundang dadi bintang tamu ning ndi alhamdulillah ya Allah. Matur nuwun karo Pak Seno. Ngopo? Berincak kali. Kok matur nuwun karo aku sak lawase dadi sinden kowe karo aku mungsuhan e. Ora tau rukun e. Ya nek matur Wis ngeceh-ceh wadiku ping ngendi-endi. cacah napa lho ora. Ngeceh-ceh wadiku tekan ndi-ndi Wonosobo saiki wis kondang aku dalang sok gaweke gule kobis gara-gara cangkemmu. Nek ora sabot tongseng. Nah, ada muni tongseng kobis aku. Mosok dalang rampung mayang bengi ngaso mlaku-mlaku arep golek kamar mandi kok tongseng kobis, Pak. Waduh, sekat. Keparat tenan. Iya, Ning nenten Wonosobo kula dijak lho Pak penyon kok ya ora tau ngono. Wah, awane adem. Lah nggih cocok to hawa adem kan cocok go berkembang biak to. Iya. Kowe iki kok iso dibiak ning ra iso berkembang. Heeh. Ayo nembang apa, Tin? Ya. Banyuwangen ya kena. Ya. Oh nggih. Gerajakan ya apik. Ya. Ya men semangat ya, Mak. Iya. Si Kalih Mbak Mimin Mbak Apri nggih. anjing ngoten. Nggih bawa mboten. Nganggo Mambiat mayun. Pak
menika Napa? wonten aspirasi saking kanca-kanca warga Laras. Ngapa? Kenapa? Mbak Mimin jenengan aturke Pak Sino kula ampun kan liwung kula lagi greges-greges. Sapa sik muni ngono? Bu Prastiwi ning menurut kula nek greges-greges iki lewung malah dadi lan sehat nek menurut kula lho niki. Kringete metu kok soal. Lah nggih kringete dadi metu malah sehat Bu ngoten niku mboten napa. Pun kula aturke kalih Pak Sino lho. Niki Pak Sino kan piyane wangkal tetep jangan kudu kon lewung. Nyen ki ngene nek ke Pak Sino kok wangkal ki to. Lah iki wis Kok wangkal to? Wungkal. Ya. Nah nyengenges tatine aku elek iki nyeneng. Aku bahagia nek dalange diunekke. Suarane seru ya, Mak. Lah kuwi nek ora nyinden ngeneki truk kok. Nek truk Dur. sopire iki. Iki sing Nek kae ora supire, nek iso digawa sopir truk. seneng digawa to. aku digawa sopir truk ditinggal dalan to wong ngono selak njoki perjalanan lah tuh ditemu kono dinepke nang omahe ning Sedayu 3 dino Terus diapake, Pak? yo ngerti dhewe aja nggak tak tekon Ora tak kapak-kapake tak nggo medeni kirikku. Jeli. Nggo kanca jeli. Gending pelambiangan nyerabai Sing kok ya ora tek apik mung kendele seru. Ya ben ngapa Iki ana sinden kok ngancap dalang Ayo ae. kuwi mung kendele nyeranda. Kalau le rada nyetel. Ya aku tak lungguhe apa piye? Ya iya. Ya rasa ngono. ora saged anake Ora sak. Lah napa? Gene kowe nek disekait ngono kuwi ya nesu. Nek aku nek ngonekke aku golek kobe sak menake dhewe. Nang ngarep masyarakat akeh lho. Lah nyoto kok. Nyoto ndi? Wong gawe-gaweanmu kok kuwi kok. Ora ya wingi ya dikeki soto. Mrene ana soto kae lho tin kana mak mesti ana soto. Bulane menggari wortel tok. Kuwi jenenge soto gobyos. Ah, modar ora kowe. Gobyos goleki iwake. Ah, rane wae. ora gobios mergo panas gembrobios golek iwake ra kecekel dadi kantek gembrobios Ayo niku dalange ngono kuwi. Padha wae kamu. viral lho tak Napa? tati Napa? kowe karo aku njancone ning bangun jiwa apa ning ndi kae lho Pak Sino kan bar digawe tetakan kae lho kae viral aku delok kowe karo Pak Sino kaya ngono mbok ora buka wadine Pak Sino ngono kuwi temen ya ora diangsul-angsuli tenan ya kae ya Lah, pas yo kae kok tenan. mosok ora tak cerita Masa cek aku ya tenan diulas. aku ngantek tonggoku ngantek tekan gone Pak RT lho Aduh. tenan Pak RT nyun sewu Kowe iki lanang lho. lah iya Mosok ya nyun sewu kan aku tekan Pak RT Pak niki pripun lah napa pun enten napa jenenge paketan-paketan napa lah kula niku jago ngene Pak Sino niku rak dalang kondang mbok menawa dipaketke aku pas nang omah nganti aku padu nggo Pak RT mergo angsul-angsul lho mboten mungkin nek Pak Sino niku mboten angsul-angsuli aku ngono kuwi Dadi mboten jeneng- enten saestu saksine nggo marang Sedayu tenan pancen ora ono angsul-angsul blas berarti nyumbang ning ra di ora lah bar digawe tetakan kan malah badhe apansahmu kok apansa kae iki malah Lah ya saiki mobile telu lho. lah Iya, badine le kan. lah iya kok ya kok ngono ya Sesuk perhitungan arep gawe omah meneh, arep tuku lemane. lah ya mongko wong ning Salah kowe. Lah? Tatine kok telu. Oh 5. lho mula Oh, malah Mulai aku lima. badhe ewuh kuwi. Lah, ya, Sok Pak. sing siji tak nggo nabrak kowe. Sik durung nggo nenggel. mongko ya Mbak Tati niki kok padha-padha wedok ya Iya. wong ning desa ngono aku nyumbang 50.000 paribajan nek wong buruh tandur apa matur rak ya boyoke pegel setunggal dina Paling ora diluli Lho, roti. roti tambahin ndok 3 apa 4 kok blas lho kok tekan atine ngono lho. Padahal jenengan nyumbangnya Lah, pira? dalang kondang lho titele nek apa mau mimin ngene paribajan banci tuwa apa merangsul-angsuli lumrah lho dalang kondang lho tatarane lho Nah, iku ora bangetan ya. lho kaya diumumke Pak Panitia ora mau Jakarta Jawa Tengah bahkan menasional lho
Jenenge Kowe ya melu katut dosane ora ngelingke ana kaya ngono. Sing Lah, ya dadi aku sepeno rawani. apa ya? Umpamane Tatin iki ra ngelingke Ibu Prastiwi kok ya dadi pini sepuh kok ra ngelingke. Ra iso njaga prajane dalang. Oh, Mimin kok ora di oleh-oleh ngono ya. Semene kok belas ra ono sing ndek beretikat baik lho ngangsul-angsuli. Lah saiki ono kan lho. Ngapa? Nek arep njaluk oleh-oleh. Aku ki ambek arep do cerewet tekanku Jan. Aku tetep santai kan itu udah berlalu. Loh, itu udah berlalu toh. Iya. Ana lagu sing yang lalu biarlah berlalu. Wer ambiar. Ten ora mergo berlarut ten ndablek kok. Cek. Ya ora apa. Napa ditebas mentah mawon, Pak? Ora, wis ora apa-apa wis ben. Sesuk tak tri aja kuwatir. Kowe iki Napa? Aku semene iki sing nyumbang akeh dhewe iki malah kanca wiyaga. Piye apa ke? Wah, wiyaga kuwi do sembodo-sembodo. Sidene ora to? Tak buka amplop iki paling ora sak yuta. Waduh, Alhamdulillah ya hebat. ing atase ming penyaron nyumbang sak yuta. Lah hebat ngono kok hebat. Luar biasa, ing ngatasi penyelentem nunggal. Wah, aku mengko wis tak pengen aja do nyumbang. Aku wis tak lakonani Nggih, dhewe. nggih. Ning tetep do tresno karo do nyumbang. Sak yuta. Amplope iki pira iki? Mbak Salin. Iki Amplopmu pira? mangan grameh loroe selawe tak buka. Bangeten. Kurame apa? Bangeten. Tak critani gurame menggari ndas tok kok. Ah selawe kok kan entuk daging. Ya. Ya kan lumayan nek Ora iso. daging. Emah. Ajene selawe ora oleh daging kok. Wah, ya sok entuk. Lagi Oh alah, nek ya ki wong bahasane wong wujud rasa tresnane kok nyengkuyung Pak Sino. Nggih. terus Aja tok undah-undah. Nyarang Sing undang-undang kono dhewe kok bangsaku. nosahan tara dalangnya bedeki ya. banyu wah budeki ndasmu